atas, tangan di atas, bro. Goyang, bro. Sedia keberatan tinggalkan saat disikirake. Najan cacat kamu, lagi ngerti batinmu, ngerti kuce, ngerti asu. LSN apa partai, ormas apa mengerte, sing penting nikahi. Ketika rakyat sing wis limo dadi korban, cekel kono kene mergo melani rakyate, siang prabanting lan tansah disingkirake. Salu ngamuake sing ngomong sokerangan, ketika rakyat sing wis limo dadi korban, dicekel kono kene mergo melani rakyate, siang prabanting lan tansah disingkirake. Dadi presiden dipaksa don parlemen, jarine kasus solo, jarine kasus ini ning ra ono nyatane. Lawan politik LSM apa partai, ormas apa mengerte, sing penting midani kelingan pelemu sing prasojo. Kayomi
Dicegal kono kene mergo melani rakyate dianggep rapenting lan tansah disingkirake salungamu sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo melani disingkirake senajan cacat netramu nanging ngerti batinmu ganti ucap ganti asu LSM apa partai ormas apa mengkerde sing penting pindahe dicegal kono kene mergo melani rakyate sing dianggep rapenting lan tansah disingkirake yo kasih goyang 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 bro pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene dianggap rapenting lan tansah disingkirake